Ayo senyum dengan penonton itu senyum. Oh iya. Para penonton muni, "Ayo Tin." Ngobok. Itu jenenge kowe ora menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton iki seneng karo kowe. Apa iya? Sangat gila penonton sini gampang iki lho. Sapa? Ini nganti padu lho bojone perkara kowe lho. Kak Isa. Wah, lek ngefan karo kowe luar biasa. Lagi iki sapa ta? Ayo mbok. Mau ngefan apa piye? Kowe iki duwe HP, duwe nomor HP ku ampe Pak Tati nderek mboten ngono. Aku muni nderek Mas. Wah, kula tetep nonton. Wah, tetep tontonan. Terus nek ngefan ngapa? Ayo yo saking senenge fan itu jangan ditolak. Saya enggak menolak. Lah ya wis rasa diusung. Ayo Tin. Lah rasa baron kok. Ge ayo ngono. Ayo ora apa-apa yo. Kok sik ngono sing Sampai gunung wis gek nembang ora usah cerewet. Awas nek ngejak omong. Iya. Saben bengi jenggleng kira. Oh. Oh kuwi, ta? Ana wong muni jenggleng kowe. Mbaya sing apik kok ya. Jangan jengleng dhewe. Wah, kuwi wangsulan kaya ngono. Aku ki nek dijenggleng wong semene iso mulai mbegagah nang asare. Maksudnya? Maksudnya ki ya dijenggleng ngono lho. Iya. Jengleng kok tekan begagah iki. Yo. Dalange jenes.